Para hadirin yang terhormat, selamat berjumpa dengan komunitas seni Podomoro yang akan menampilkan lagu-lagu bernuansa Jawa Timur. Selamat menyaksikan. Thank you.
Mas Ganis, tadi ini pada siang hari ini kita mencoba menampilkan format tayub. Format baru, format yang berbentuk tayub. Tayub. Kalau baru bukan, tapi kita coba. Sudah ada tapi kita kemas lagi. Oh ya. Gitu. Apa mengerti tayub? Ya ngerti. Jadi tayub itu soko tembung toyub. Ditoto supaya guyub. Yep. Tayub itu, ya tayub. Mulane nang tayub iku gak oleh heker-hekeran. Oh ngono. Kudu tertib. Mergo lek cara kulon itu disebut juga langen beksa wirama. Lek cara Jawa Timur sing terkenal tayub utawa tandaan. Ya. Ledek. Ya. Tapi itu ledek bedes. Nek Jawa Tengah iku ledek. Ledek, nek kono tanda. Apa mengerti tayub? Lho, mau tak jak nayub nang ngisini-ngisini enggak, Pak? Yo ora. Apa ono swara gending, swara kendang iso melu iso. Aja meneh swara gending, swara kendang. Wong dadane omah lu tak jogeti. Wis. Kaya kak ngono iku tunggale bose dhewe. Saking senenge ambek swara nek diesel diunekne joget. Jadi pamane ana swara kendang apa iso joget? Iso. Iso, teman. Tadi nang tayub iku ana kendangan lampah tiga. Lampah tiga. Iso lampah tiga. Iso tiga. Ojone lampah tiga. 16 lho aku iso. Lho. Ya gak ana gendeng lampah 16 lho ya apa? Gak ana ya. Gak ana ana lampah tiga sebutan itu. Ya terus ana mana ya gendeng nek cara kanca-kanca kene nyebute cengkok gonggomino. Wah, selampat dan sebagainya. Saya kira bawa ni lampah tiga iso ya. Iso. Bawa ni aku
aku pengendange. Ya. Aku pengendang teko Nganjuk. Weh. Ya. Ki aku sing lapet. Awakmu sing joget kudu iso maca cangkemku. Ya. Kudu iso maca cangkemku. Ya. Ya, misale gendinge misale ratapan anak tiri. Ibu pertiwi. Ibu pertiwi. Ya. Tung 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 tang tok kendul tang tok tok del tang del tu delah tak tung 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 tak kentak del dulun tang tok del tak kentok kendul delang tak kentok kendul tang del tok tung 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 del tung tak del tak tung tung tak del dulung ketak detung tak delang. Wah, pas berarti. Berarti iso, Pak. Iso. Omone gua ana tanggapan tayub tak jak gak ngisini-sini. Iya. Paman anu, orek-orek. Orek-orek. Orek-orek iso. Aja meneh orek-orek nyeker-nyeker. Orek-orek kok nyeker. Orek-orek ku gendhing teko Medion. Medion. Iya. Orek-orek montore mabur, ganis wis tuwek kok gak ndang dikubur. Heeh. Ya. Tak tung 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 ding ding ding. Delang tung tem tok tang tong tang tong tang tong tang. Iki orek-orek dudu iki. Aku dhewe salah. Lah pikir. Ya, ulat-ulat. Entak kuntung dol, entak den entak dulu, nuntut tak dun, entak den tok nuntut tak dun, entak delak entak delak entak kendu, entak det entak dulu tak entak delok entak tak. Entak delak entak delak. Du gentak gentu den. Ya wis berarti pinter, Pak. Iso. Itu enggak iki mung critane sing ngendang. Watep arep ngendang mangan permen terus kelelekan. Yo ra ono pekedang mangan permen kelelekan. Lu tak selamet iki kadang malah mangan gelas. Iso ae kok. Oke, sing terakhir jamong. Oh, jamong. Ya, okay. Jamong. Ngerti jamong? Ngerti. Ndentong ndentang ndentong tung tung telok telok entar iki salah, salah. Dadi sepelemu rada gak pas. Lho, la iki ndentong ndentang ndentong tung tung telok telok ndelun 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 telak telak ndelu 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 dan telak telak dong gentak gentu dang den dong tak tok den dong tak tok den dong tak tok den dong tak tok ngetak gentu tak den dong den tak tok den tak tok den tak apa iki kendang apa tak ire ngendange nang gone larangan ngendang ngendang yo alon-alon maksud pas ngendang ono apa polisi pamungkas jam layu. Jam layu. Wes sing sing penting awakmu wis gak ngisi-ngisi. Iya. Tak jak nang gone pagelaran tayub. Oh, ngene kuwi. Yo sing diandharkan oleh komunitas Podomoro. Oh. Nah. Pimpinane Cak Dewi yo. Dudu gak mimpin, aku ora tau mimpin. Loh, dudu Yudi kowe kok. Oh, dudu aku. Dutu. Oh iya, mungkin dia. Ya, ya wis. Oke. Okay, kita mongso. Tujuh Yudi kowe. Oh, dudu Yudi aku. Yudi kok nok piro? Okeh kene Jakarta. Oh iya, aku gak merasa mimpin. Ana sing Yudi tanggamu sebelah di anu polisi kler. Di parani kowe. Iya. Ya wis iki ya. Awake dhewe mencoba untuk melestarikan seluruh kesenian termasuk tayub apa campur sari dari Podomoro. Oke. Oke. Nonton. Yuk, nonton. Yuk.
kaprah ingkang critakake ujare sendang kape pancorane kumbyong dadi kembang lambe nyapane foto takon asmane kisah jalan sopo nyono tiape kadang kape warang gono ambar seker ambar sari wis bukti suarane tutut tipati ing carang sopo kelakon ngundang dalang sopo nyono mahrejo daupeng putra rayong wulan entuk lan Joko Suwandyo rayong wulan nandang kroto asmoro mringi dalang sopo nyono nalika berangkat bangkoto rasmoro landang dalang sambung kumpung wajibanku
Sonoro
wis ta, wis oleh rong samburan. Heeh. Lah iki mang jenenge sing sewu, sampur apa lagu? Sampur, nek nang tayub istilah sampur. Dadi nek Jawa Timur sampur iki lagu. Samburan iso rong lagu iso petang lagu. Oh, iya. Iki mang sing lungguh meja mang, iki jenenge ndoro-ndoro. Weh, iya. Ndoro-ndoro itu ditujukan kepada tamu-tamu yang dianggap terhormat. Jadi tamu yang agung. Yang agung. Oh, tidak, terhormat. Terhormat karo agung, beda. Beda. Oh. Saya ngomong terhormat. Jadi jangan lancang mengistilahkan yang lain. Karena agung enggak ikut ini. Oh, gitu. Ya, jadi tamu-tamu yang terhormat. Maksudnya agung wi gede ngono. Oh, gede. Ya, ya. Enggak, ya uangnya sak aku kan. Cilik sak aku. Kok gede wong. Ya melaku delok. Nang ndi? Nang mburi. Lha apa? Tak pacul. Ya aja ngono. Dadi iki menjenenge ndoro-ndoro. Heeh. Nah, biasane tayub iku mengakomodir seluruh lagu. Oh iya. Termasuk lagu-lagu Indonesia. Indonesia. Lagu-lagu maksudnya pop Indonesia. Pop Indonesia. Terus ada lagi lagu-lagu Jawa. Jawa. Lagu-lagu Sunda. Bahkan lagu-lagu Sumatera, bahkan lagu-lagu yang berasal dari negara lain. Oh, kan seperti Ling Ling. Oh, Ling Ling. Ling Ling itu dari negara Cina toh? Oh, bernuansa Mandarin itu bisa dibawakan di Indonesia. Di tayub bisa. Oh, bisa. Bisa. Apa ngerti Ling Ling? Ling Ling itu kok di? Ke Cina. Cina. Nah, gitu. Cina padha karo koncoku kae. Wis. Critane hujan. Kancamu sing ndi? Sing Borek lho. Oh, lho Borek iki kancamu desa. Heeh. Oh, apa? Oh. Wih. Kuwi padha agamane ra duwe lho. Heeh. Islam ya ora, Kristen ora, Buddha ora. Lah kok melu kongkong dipacai. Oh, cap gomeh ku melu. Cap gomeh melu lho. Oh, mbok menawa anu, mbok menawa mungkin rabi ambek wong Cina. Ora. Mosok ora. Lah mungkin pak-pak-e ngono. Ora. Sing Cina. Ora. Dadi pas awakmu rono ya nganggo hiasan Cina. Nganggo hiasan pomai melok memperingati Flung. Gongsi pacai. Gongsi pacai. Wah nganggo abang-abang kowe. Terus bojone dudu Cina. Bojone dudu. Bapake dudu Cina. Bapake pakdene dudu Cina. Para tuane dudu Cina. Lah sing Cina apane? HP-ne. Kebangetan bisnis mosok. Bapak Cina kok melu gongsi pacai lho. Loh, lek kok omahmu mbok kene iki apa? Ben ngringati gongsi pacai. Loh, lah kowe bojomu Jawa, bapak. Lah kok melu? Lah HP-ku Cina ngono. Iku ya wis kebangetan iku. Tapi ngene sing penting rek ya, sing penting kok rek to? Nis. Apa? Nis. Ah, dudung rek. Rek wis mau. Lah aku ngapa-ngapa? Rek. Salah iku. Oh, salah ya. Salah sing bener iku nis. Lah apa ngomong rek kok? Wong salah iku. Sing bener nis. Anu nyuwun sewu. Contongmu lho. Oh, ora wani lho. Senengane mleset-mleset. Wis kene, dadi lek awake dhewe pengin membuktikan bahwa lagu akulturasi budaya Tionghoa bisa dibawakan dengan gamelan, kita saksikan saja. Ayo. Lagu berikut ini nanti ada Ling-Ling. Oke. Thank you.
wong Jawa dijajah Londo, ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sare. Oh,
Peace.